Kun sonten para pamirsa pinanggih malih kalian kulo si Wilungit lan kadang kulo lan kulo Soni Cahyo wonten ing acara kuis Gladi Kawruh. Mas Soni, menapa to ingkang sinebat minangka Gladi Kawruh menika? Nggih, Mbak Siwi lan para pamirsa, Gladi Kawruh nggih menika kuis basa Jawi menika pinangka tembaitanipun Dinas Dikpora Daerah Istimewa Yogyakarta kalian TVRI Ngayogyakarta. Lan ing kuis menika wonten tigang bapak, Mbak Siwi, bapak wajib, bapak uncalan lan bapak rebutan. Oh, mekaten. Lan saderengipun kita tetepangan kalian adik-adik panyarto sonten menika, kita badhe tetepangan rumiyin kalian para dewan juri. Para dewan juri kang sampun rawuh sugeng sonten Bapak Suharyono, sugeng sonten. Sugeng sonten. Lajeng Ibu Ani Septi Widowati sugeng sonten. Sugeng sonten. Lan Mas Trubus Multimedia sugeng sonten. Sugeng sonten. Sampun sumadiyo nggih Bapak Ibu dewan juri. Sampun, sak menika wancinipun kita tetepangan kalian adik-adik panyarto. Kita wiwiti saking regu A. Regu A saking SD Negeri Mendong Awan Gunung Kidul kanthi juru wicara Dani. Pengapa sisih tengen kula Sasmita? Pengapa sisih kiwa kula Fariza? SD Benda Sembadang Uri-uri Budaya Jawa. Regu B. Regu B saking SD Negeri 3 Imogiri, juru wicara kula piyambak Nabila Mahanani Hanun. Pengamping sisih tengen kula Indah Rahma Anjani. Pengamping sisih kiwa kula Aziza Silvia Dewi. Kula saking SD 3 Imogiri Distrik Pora Kabupaten Bantul. Kula sowan wonten TVRI derek lomba gladi kawruh basa Jawi. Tiga Imogiri, nguri-uri Kabupaten Jawi, sugih prestasi. Siaga, siaga, ya! Regu C, saking SD Negeri Percobaan Kale Depok Sleman, kanthi juru wicara, kula Raditya, ing sisih tengen kula Cantika, lan ing sisih kiwa kula Nanda. Inje, adik-adik sampun sumadiyo sedaya inje? Sampun, inje. Mas Soni kalau wong nggih akan pilih kita badhe miwiti bapak angka setunggal njenengan menika bapak wajib nggih. Atur-aturipun kados pundi? Ing bapak wajib menika saben pasarta utawi saben regu kepareng gangsal pitaken lan menika kedah dipun wangsuli kanthi leres. Oh namung gangsal kemawon inggih. Sampun sumadiyo nggih adik-adik. Inggih, monggo para pamirsa kita wiwiti sesarengan bapak angka setunggal bapak wajib wonten ing Gladi Kawruh. Wajib bapak ongkos tunggal kawiwitan saking regu A sumadyo ing regu A pitaken ongkos tunggal pasarean raja kasultanan Mataram mapan ana ing A Kota Gede, B Imogiri, C Girigondo. B. B leres. Regu A, gambar iki jenenge opo? A Monumen Jogja Kembali, B Monumen 1 Maret, C Monumen Soeharto. A leres. Regu A, panganan tradisional digawe saka glepung ketan diiseni parutan krambil dilemeki godhong gedang jenenge apa? A lemper, B kipo, C yangko. A lepat tinggal leres B kipo. Injih, regu A, gambar iki mujudake logo kabupaten ngendi? A Sleman, B Bantul, C Gunung Kidul. A lepat ingkang leres C Gunung Kidul. Kita akan pungkasan upacara adat Rebo
Wekasan mapan ana ing A. Wonokromo Pleret, B. Ambar Ketawang Gamping, C. Makam Imogiri. C. Lebat ingkang leres A. Wonokromo Pleret. Kula nyuwun kulaipun Bapak Ibu. Adik-adik saat menika wancinipun regu B. Sumatyo, pitakenan angka setunggal. Pasarean pengageng Puro Pakualaman mapan ana ing A. Imogiri, B. Kota Gede, C. Girigondo. A. Lepat ingkang leres C. Adik-adik regu B gateno gambar iki. Gambar ngisor iki jenenge apa? A. Museum Merapi, B. Museum Perjuangan, C. Museum Dirgantara. A. A leres. Candhakipun regu B. Panganan tradisional digawe saka glepung beras. Rasane legi, wujude kotak, rupane werna-werna. Jenenge A. Geplak, B. Wajik, C. Yangko. A. Lepat ingkang leres C. Nggih. Adik-adik gambar iki mujudake logo kabupaten ngendi, Dik? A. Sleman, B. Bantul, C. Kulon Progo. B. B. Bantul leres. Pitakenan pungkasan kangge regu B. Upacara adat Bekakak mapan ing A. Wukirsari Cangkringan, B. Ambar Ketawang Gamping, C. Makam Imogiri. B. B. Leres. Nggih. Menika pitakenan pungkasan regu B sak menika menjenipun regu C. Sumatyo dhewe regu C. Panembahan Senopati dipun sareaken ing Pasarean A. Kota Gede, B. Girigondo, C. Imogiri. A. A. Leres. Adik-adik, regu C. Gambar iki jenenge apa? A. Museum Soeharto, B. Museum Diponegoro, C. Museum 1 Maret. A. Leres. Nggih, leres. Regu C. Panganan tradisional saka glepung sagu. Rupane werna-werna, jabane diwenehi parutan krambil. Arane apa? A. Cetil, B. Kipo, C. Yangko. A. A. Leres. D. Adik-adik, gambar iki mujudake logo Kabupaten ngendi? A. Kulon Progo, B. Sleman, C. Gunung Kidul. B. Leres. Adik-adik regu C. Upacara Labuhan Kraton Mataram mapan ana ing A. Pantai Depok, B. Pantai Baron, C. Pantai Parangkusumo. C. C. Leres. Menika pitakenan pungkasan kangge regu C, tegesipun sampun paripurno, kita pirsani sesarengan babak setunggal, inggih menika babak wajib wonten ing gladi kawruh. Lan kados pundi gunggung bijinipun babak angka setunggal, kita nyuwun pirsa dewan juri. Sumangga dewan juri. Wonten babak wajib menika, regu A pikantuk biji 200, regu B pikantuk biji 300, regu C pikantuk biji 100. Nggih. Adik-adik mangke tasih wonten kalih babak malih inggih menika babak uncalan lan babak rebutan. Nanging saderengipun kita badhe mirsani sesarengan menika wonten tari batik walang saking adik-adik SD Bendo Ngawen. Sumangga. Thank you.
Matur nuwun dumateng panjenengan ingkang tasih setya mirsani giaran Gladi Kawruh wonten ing TVRI Ngayogyakarta. Bapak Angga Setunggal nggih menika Bapak Wajib sampun kita pirsani sesarengan sakmenika wancinipun kita mlebet wonten ing Bapak Angga kalih nggih menika Bapak Uncalan. Bapak Uncalan kenging menapa kok dipun sebat minangka Bapak Uncalan menika? Inggih Mbak Siwi lan para pamirsa dipun sebat Bapak Uncalan awit adik-adik menawi mboten saged mangsuli pitaken mangke pitaken menika badhe dipun uncalaken kangge regu salajengipun. Oh mekaten, tegesipun sedaya panyarta kedah sumadyo mekaten nggih. Adik-adik sampun sumadyo sedaya? Sampun nggih. Monggo para pamirsa kita wiwiti sarengan Bapak Angka kalih inggih menika Bapak Uncalan wonten ing Gladi Kawruh. Adik-adik Bapak Uncalan menika saben regu kaparingan wekdal 20 detik nggih. Pitaken angka setunggal kangge regu A, regu B lan C mirengaken nggih. Regu A sumadyo, pitaken angka setunggal. Upacara tradisional bekakak dianake ana sasi apa? Pas. B. Sapar. Sapar leres B. Candhakipun regu A. Tukang ndondomi klambi jenenge? Pas. B. Pas. C. Gerji. Gerji leres. Leres. Gatekno gambar iki ratu ing ngendi adik-adik regu A? Punta Dewa utawa Yudhistira. Ratu ing ngendi? B? B. Ngamarta. Ngamarta leres. Leres. Regu A, semboyan utawa slogan Kabupaten Sleman yaiku Sembada. Nggih, leres. Leres. Adik-adik regu A, gatekno tulisan Jawa iki wacane kepiye, Dik? Pas. B? Kerupuk urang. Kerupuk urang. Leres. Candhakipun tembung entar kaku atine tegese apa? Pas. B. B. Sere atine. C. Boten saged. Ingkang leres tansah ora sarujuk. Nggih. Regu A, angka 35 basa kramane? Tigang dasa gangsal. Leres. Nggih. Candhakipun tembung kang tegese mbangetake iki terusno, bunder titik-titik. Oh, kalipun sama telas nggih. Assalamualaikum Bapak Ibu Adik. Nggih. Ingkang leres. Ingkang leres. Seser nggih. Assalamualaikum regu B. Nggih. C lan A direngaken. Sumadyo nggih. Pitakenan angka setunggal. Upacara tradisional Labuan dianake ana sasi Sura. C. C. A. Pas. Ingkang leres Rejep. Regu B, tukang jogo pasarian jenenge juru kunci. Juru kunci leres. Nggih. Adik-adik gambar iki ratu ngendi? Ngastina. Nggih, leres. Regu B, semboyan Gunung Kidul yaiku Handayani. Handayani leres. Tulisan Jawa iki unine kepriye? Pas. Regu C. Kamengko. Regu A. A. Pas. Kang leres klambi batik. Nggih. Nggih. Candhakipun. Candhakipun tembung entar cupet atine tegese apa? Gampang nesu. Gampang nesu leres. Nggih. Adik-adik, angka 29 basa kramane? 29. Leres. Leres. Tembung kang tegese mbangetake iki terusno, cetha wela-wela. Leres. Candhakipun regu B, tumpak manis kuwi dina? Regu B. C. Oh, kalau sampun telas. Nyuwun kepelaipun, kalau wau ingkang leres setu legi. Nggih. Sampunika mencinipun regu C. Sumadhi regu C, regu A lan B mirengaken nggih. Regu C pitaken angka setunggal. Upacara siraman pusaka Kraton Ngayogyakarta dianakake ana ing sasi Sura. Sura leres. Regu C, wong sing pagaweane dol tinuku kewan diarani Blantik. Leres. Adik-adik gambar iki ratu ing ngendi? Pringgondani. A? Pas. B? Dwarawati. Pat ing leres Mandura. J, candhakipun semboyan Kabupaten Bantul yaiku Praja Tamansari. Leres. Leres. Adik-adik tulisan Jawa iki wacane kepiye, Dek? Kanang konang. A? Pas.
B. Kadang konang. Kadang konang. C. Candhakipun regu C. Tembung enter moro tangan tegese. Penceket. A. Pas. B. B. Pas. Ingkang leres seneng gawe loro. Nggih. Regu C, angka 77 basa kramane? 77. A. Penceket B. 77. 77 leres. Nggih. Candhakipun tembung kang tegese bangetake iki tresno. Pahit titik-titik. Ikan leresan sama kelas. Mungkin kembali pun, Bapak Ibu adik-adik. Ingkang leres pahit nopo dong, Mbak? Pahit nyetak. Pahit nyetak. Menikah pahit sangat, ya? Pahit sangat. Pahit sangat. Ini gunggung biji santar menikah buatan pahit kok, Mas. Oh, okay. Kita bisa dianjurin, ya? Gunggung biji, Bapak Angko Kali. Semoga. Gunggung ipun biji wonten Bapak Uncalan menikah. Regu A pikantuk biji kali hatus. Regu B pikantuk biji setunggalewu satus. Regu C pikantuk biji sekawanatus. Inje, pinter sedoyo adik-adik. Mangke tasih wonten setunggal babak malih nje, inje menika babak rebutan. Nggih, nah kita badhe sumene sawetawis menika wonten pasugatan tari jaranan saking SD Negeri 3 Imogiri. Sumangga. Sampun kita persani sesarengan kalih babak wonten ing gladi kawruh inggih menika babak wajib lan babak uncalan. Sa menika wancinipun tumuju wonten ing babak ingkang pungkasan nggih menika babak rebutan. Babak rebutan. Ingkang kados pundi menika Mas? Nggih, ing babak rebutan menika namung kadadosan saking 90 detik, adik-adik kedah cepet-cepetan mejet bel sinten ingkang langkung rumiyin menika saged mangsuli pitaken. Oh, mekaten. Lajeng gunggung bijinipun kados pundi? Gunggung bijinipun menawi leres 100, menawi lepat dipun kirangi 50. Nah, 100 ya adik-adik, ini nggih kendel kemawon. Kedah kendel Mas. Kedah kendel. Nggih, adik-adik lan para pamirsa, monggo kita wiwiti sesarengan babak angka 3 inggih menika babak rebutan wonten ing gladi kawruh. Adik, regu A, B lan C saderengipun kawiwitan, sumangga dipun cobi rumiyin belipun saking regu A. A. C. Regu B? B. Sedap. Regu C? C. Sumadhi nggih adik-adik, astanipun wonten nginggilipun bel sedaya. Babak angka 3, babak rebutan, pitaken angka setunggal. Bapak Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang kaping sedasa, asmane Timur yaiku sinten? Asma Timuripun? A, B, C. Betul saged? Ingkang leres. Gusti Raden Mas Dorojatun. Adik-adik, upacara adat Labuhan keluarga Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat dianake ana ing C. Pantai Parangkusumo. Leres. Nggih, leres.
adik-adik, gambar batik iki diarani motif apa? Buat nonton dengan sakit? Yeah, kan leres Sido Mukti. Jee, candaipun kewan kang dadi ciri khas daerah istimewa Ngayogyakarta, yaiku A, B, C, monggo. Mboten saged. Ingkang leres manuk kutut utawa elang Jawa. Jee. Aku diseneni bapak amarga ora sinau. Basa kramane? C. C. Kula di timbali bapak amarga mboten sinau. Lepat nggih, kirang 50. Kula dipundugani bapak amargi mboten sinau. Nggih, adik-adik. Kalau sampun telas nggih. Wah, baton kraos nggih, sampun telas wekdalipun. Lan kados pundi nggih kenging biji wonten ing babak rebutan menika? Kita nyuwun pirsa dewan juri semangga. Wonten babak rebutan menika, regu A pikantuk biji 0. Regu B pikantuk biji 0. Regu C pikantuk biji 50. Nggih. Mangke badhe dipun dhumateng malih nggih antawisipun babak setunggal kalih lan tiga. Nah, ing menika wonten pasugatan saking SD percobaan kalih Depok menika wonten lagun tembang dolanan anak kanthi perkusi. Wow. Semoga. Let's play together. 1 2 3 go. Pemirsa, panjenengan tasih mirsani giaran Gladi Kawruh wonten ing TVRI Ngayogyakarta. Sedaya bapak sampun paripurna kalampahan, sami kawancinipun kita nyuwun pirsa dewan juri kados pundi gunggung bijinipun lan sinten mawon ingkang mlebet babak final. Sumangga dewan juri. Gunggungipun biji babak setunggal kalih tiga, regu A pikantuk 200, regu B pikantuk 1500. Regu C pikantuk 950. Sampun kita mangertosi sinten ingkang pinunjul wonten ing semifinal setunggal santer menika. Lan salajengipun kita suwun dumateng Bapak Marsudi SPD saking Dinas Dikpora Daerah Istimewa Ngayogyakarta supados kersa masrahaken bebingah dumateng para juara. Sumangga. Kawitan saking regu B juara setunggalipun kanthi gunggung biji 1500 saking SD 3 Imogiri. Kasusul regu C kanthi gunggung biji 950 saking SD percobaan kalih Depok Sleman. Lan regu A kanthi gunggung biji 900 ingkang juara 3 saking SD Bendo Ngawen Gunung Kidul. Matur nuwun Pak Marsudi.
Lan adik-adik, kita ndek bingah nggih. Amargi adik-adik sampun dados juara wonten ing semifinal setunggal sonten menika. Lan menika saged nulari kanca-kancanipun kersanipun remen kalian budaya lan basa Jawi. Leres, leres sanget nggih Mas Soni. Lan para pamirsa, cekap semanten atur kita kekalih wonten ing gladi kawruh sonten menika. Kula Siwilungit lan kula Soni Cahyo sugeng pepanggen malih wonten ing gladi kawruh candhaipun.